panjenengan mangkin kirangipun napa dados anak kirangipun napa dados aku bakal semangat baik ya panjenengan menika pancen hutang bakal menawi jenengan diwanjurake para yang pandhe mangertosi ngertune sangkan paraning bupati papan mengel sangkan paraning bupati nggih pasane panjenengan niku gadah guru wonten ing Sukalima ning samangke pantanglet guru panjenengan mangken buboke pundi gunung ilmu sangkan paraning bupati tanduran yang tambul pemangkusan yang yang mambulu tapi aku kudu aku otai pati kualan sokolong Pak niku guru panjenengan lan guru ora iso ndudoke ngelmu marang santrine lan murid ape ta apa dadi guru yen aku jaluk pangestu depo semangake kuwi dik donga binunga den yo kasih
bojone. Wonten becik to bojone. Wate kudu. Becik mengaku ana kene Pak Ibu. Ya. Ana widati apa bojone? Waktu mereka dulu sama si letak itu jono kinen mateni tak kuatane wong-wong tak kuatane bolongan boleh boleh Kakak sono 50 so mateni waktu berobok ya carane aku gorong karo sebab yen kadang duno ora bisa mateni waktu Joko atau kesakan ngomong bahasa Indonesia nah dulu kan
Komprite ora ngerti. Ora ora jebul kok. Anakku sing tak bawa-bawa, anakku sing tak gadang-gadang, sing gagah sentosa bau dadane Bima. Bima aku apa ada becik sampe kamu ya? Becik sampeyan aku ana ing padepokan saka kene iki. Bahasaku minangka wujud sembahku ampura apa doa. Ya. Sembahmu wis tak tampa, pangestu ning bapa ya. Apa tepon ing Mustafa dadekno jiwa karupeku dayani lakuku. Sebudi paman itu Pasaki aku mau paman sebudi Aku darah Sini apa tuh le? Ngestune pun paman ya le ya. Yo, bayani lakuku vibrasi foto becik sapedang Kakak Bapak Seno, aduh Bapak Seno. Bapak, saya sasa kamu, Bapak berat Seno. Baik saudara. Jangan dulu sampe kamu aku dorong ning padepokan saka lima kene iki. Aku bakal nakonake wujuding ilmu lawan ilmu bapakku. Kok kowe bakal takon bab ilmu? Iya, ilmu bapakku. Kowe takon ilmu apa, Ger? Ngono, akun bapak. Bingung konten sajroning atiku. Tuwuh rasa pitakonku. Bab ilmu sangat parating dumadi. Oh, sira bakal takon wujude ilmu sangkan paraning dumadi. Iya. Ya. Tak jarwane ya. Ilmu sangkan paraning dumadi ku bisa kok antlake kanthi cara kowe. Lha apa sira? Goleki loro perkara. Yaiku kaping pisane yaiku kayu gogso suwe angin, kaping pindho yaiku tirta perwita sari. Penganggonmu nganti iso ngentukke barang loro ki mau kan kudu kok tebus nganti rong perkara tingkat kang gedhe. Wujude opo? Yaiku kaping pisan sira kudu munggah ana ing gunung Restamuka kanggo goleki kayu gungso sing angin. Kaping pindho sira kudu lumebru anjur ana ing sekara. Super saperlu bisa antuk wujude tirta perwita sari. Kuwi sing tadi aku Yo. Lah kira-kira wis aku apa ora? aku pakune saku. Apa kuwi? Nawo sapa kono aku mesti saku. Lah. Yen mangkone enggal, budhalo Basa Sena. Sena jaluk donga parastumu, donga bapakku. Yo, donga dina ngandharani laku Basa Sena.
sabagutannya. Wis lebatimu. Wis lebatimu delok dosa bisa nglorokke bakase kok. Wis. Ning aku durung yakin, aku bakal ngawat-ngawati lakune Bratasena. Masa bodoh abicune? Sak bundangmu aku bakal mbubarne Mas bakal nang ngono petapan saka ling kene iki. Cetrasi. Apa timbalane dawa. Nyerah pantes bubarno. Pasewakan para cantrik-cantrik kang sowan ana ing petapan saka ling iki. Nono iki sesuatu kok ngestok tetet tamu. Nembak. Lain kono wae. Dibar kelas pangandanipun sang rembat. Dibareng para cantrik-cantrik manungsan. Yen jin rondo pindah bebayang-bayang kali.
tupo kanggo mulun sameng kaya sangat hangit dengan kancok saking lah wawi sampun mandhap saking pacabakan menggih sang Pandhawa yang wong Bujana gawe lawan para cantik kawijan sinengket ingkang Ganteng Bujana kendha ingkang mandhap wonten ing tengahing wana menggih sang Hyang Bratasena sampun menggo ana ing aspek Basara tinutupan mendung sukuning datang papan kang suwara nubung ribadil risisir jurang perlu keberengan
padas kang arumpil eling-eling. Nalika semana sang Bratasena dereng minta katrangan wujude kayu bungsu suwing angin. Kebasan ngintet tanpa sopya pundi ingkang dinanggep elok lan mokal baya iku kang Dendrawati. Sela-sela den uncali padas-padas den bengkali lawan sansing. Yen Candra tandange pindha banteng raton.
Iki kaya ana pawongan tak salah saka kaduan kowe ngrusak tetanduran kang ana ing alas rek basa kene. Pawongan aku kowe sapa? Kowe mampu karo aku. Kali takon kowe sapa? Lah tahu. Aku tasuksa kang tunggalas kene jenengku Remoko. Aku Remokala. Bali takon. Kowe takon karo aku kamaran Padhapan Jawa Werkudara aranku. Werkudara ya Brata Sena. Apa sing kok goleki? Ayo bungsu suwing angin ora tau. Ning kene ra ono kayu bungsu suwing angin. Nek golek jati sing kono kene. Wis payu Kang ditebasne je. Wis dadi kotak lho wis ora usah datang aku kawan aku percaya yen ana kayu bungsu sing angin ning kene. Tuh, kowe iki dikandani malah ngeyel. Aku sak ceke urip ning gone alas trik Basara iki ora ana sing jenenge kayu bungsu sing angin. Wis penting bali wae. Kowe penting bali wae, Bratasena. Timbang kita tanda sak yang lagi bangun kiri. Aku mati timbang bali tandang kurang. Kowe rata suke kental bondoan iki. Ora rasa datang kesukaan langsung waglak kowe Kang. Ayo di tak coba sepilo kabang kamu. Maju abot tak
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
lumrah kali Gusti Ojo kaget sejatine sing dadi raseksa loro itu maturan ana ya namung ulun saklara yo Bathara Indra Bathara Bayu. Indra Dewa Ulan Ayu apaku kasaku katura ya sembah kita wis ulun para santri pangestu ulun taman ya Bratasena basamu wis tak tampa para pangestuku tampanan nggih apa kanthi Asta loro nampak teko ning ngene pustakaku kanthi jimat tarike Bratasena sejatine kita iki goleki kayu susuwe angin ora sebab kayu susuwe angin wektu dene iki mongko cangkriman saka guru yaiku Pandhita Buma lan mongko saka durung paham ning kita mongko kita nganti kedol kedaran-daran unggah gunung resong kowe iki mau. Ya, apa sih? Waktu dina iki urut bakal. Mari iki lan jarwati tegese kayu susuwe angin. Kayu susuwe angin kayu yaiku kayu karep tumpiku gede susuwe angin yaiku napas topus. Kayu susuwe angin minangka dadi yen duwe kekarepan wong urip yen duwe kekarepan kanthi duwe nebusan kanthi sarana lakukan kanthi sarana gemblenge tekad kang lair saka napas pamupus kita yen sampun wis wala-wala aku antuk jarwane kayu susuwe angin lan waktu dina iki yen Bratasena kita yen ulun tindak karo becik pacuta ning segara Minangkabau dengan bisa antuk wujuding tirta Perwitasari waktu dina iki ulun bakal nyangoni kita wujuding ali-ali wujuding ali-ali iku sesupe kang sinebut mustika maning ing Candrama dayane bisa ngambah banyu lan bisa urip sajroning banyu yen mangkono Bratasena enggal-enggal kene tak ulun paringi wujude sesupe ali-ali mustika maning ing Candrama ngiras pantes ulun bakal kundur makayangan Bratasena
Thank